Panamjupan. Wong ra duwe tata cerita jaman sakmenika wong urip ana alam dunya yen uripe mewah ra gelem ibadah marang sak kancane sak sembrono aja sangarepe dhewe karo kancane.
Prayoga budidaya urip-urip kampus aja nganti nglarani atine sapadha-padha sarwa murih urip kang prasaja. Cerita bisa kanggo tulodo tumrape gesang ing donya ing ngarsa asung tulodo tuladane kang urip uripe manungsa ing donya nedya mangkarsa yen tuturi handayani
gesang ing donya ing ngarsa sung tuladha tuladhane ngaurip uripe manungsa ing donya ing madya